welcome back to my YouTube channel. Queen saya 6 Ratu Kongkle Ratu Iclik deng. Kita ayo di mana? Kita ayo di mana nih? Kita di mana? Ada yang kenal tempat ini enggak? Lo? Kita di mana nih? Aku di mana? Aku di mana? Kita di alam goib lo. Nanti tau melembung-melembungi. Kok anginnya kenceng ya? Tapi silir. Kita liburan ini yo cantik jelita. Yo cak kene tetep cantik timbangane raine monyor-monyor kaya ngono kaya plunten. Jaremu kaya plunten. Raine mlumpuk nang tengah hati siji rek. Lek ku ngarani menteles. Lek momo menteles lek kuwi mendolo. Ndur jeboh. Ndur kae cekekan apa, Beb? Hollywood Cafe. Jangan pakai Anda pemain Bollywood. Wih, itu Hollywood kae. Mongko panganane well kapok ngejing to, Pak Tua arepe diterak. Engko lek Bollywood iki mesti cekekane wong bule saknanu. Das living. Wong kilo kentole jan putih. Ini tapi oh guys stalking. Tak kira kok semulus itu tibae getheke tembus. Getheke biru-biru lebam-lebam tibae tembus. Panas-panas nggih stalking ora umum. Ora gatel celting celek. Nang kene sego ayam enak. Oh, langganan aku mbiyen. Tanganku kok capek tuh. Nyekeli ngene kok ya capek. Dadak dikonokne barang. Iki lho. Cah bocil nang pasar. Pinggir dalan ki lho. Enek bis-bisan. Wih, do arep nanti iki. Do arep jungle. Do arep camping. Jangan teni yo. Yang ini, Bu. Pacar apa iki kemana? Bu, aku rong wis takoki wong kok iklo sandal Beb. Iki lho sandal kaya rok emas ae lho. Sik cekel kan. Iki penak dingge lho, piroan ngene iki jajal 40 kok. Yung wedok ya kena lho, Beb. Mau aku lek ngene iki loro. Iki lho pakai ngene iki lho, Beb. Ya Allah, kaya orang uang. Jemblek ki sandale ngene iki to. Tapi ya jemblek ki ora kalet ngono kuwi. Aku malah seneng ngene iki lho, Beb. Lek tinggi nganu kirik iki kan ngisore ngene iki. Enggak nunyu. Tapi iki lho ndelok sandal. Iki lho karet ya sok tuku ngene iki ae, Sok. So apa tak tertandingi. Aku iki golek sing sore karet enggak sinte. Ngono. Iki enggak sida tuku. Iki lho swala apa iki lah anyep Beb sore panas. Panas nih. Kalau cah kemalo sing tak kira mulus tiba stocking ngapusi. Anyar jenenge Didiking. Rongek. Cek tas buka anu kok. Jelas. Iki lho baju. Bajune cah TBTB. Cah TB.
loh. Kita ini liburannya lara nang kebonan, nang pasar. Pokoknya rado karo anu perbadokan. Terah yo kawula badok kok kuwi wis jalan blendrang lho kuwi. Nang tas ungu kuwi jalan blendrang lho kuwi. Terah kene iki kawula badok tenan. Jiko ngetokne suwal lho, jiko suwal. Halo. Jiko suwal. Huyitnya, panasnya. Aku ingin Aku ingin mengatakan sesuatu yang jenuh. Alalalala. Ya udahlah, ikuti terus aku ya. Ojo lali dipancal, di subscribe, didulek, dijilat, diemot, di